Stop. Antasena bayi arep melu-melu. Sik. Bapak aja nesu. Aja ndugangi Kakang Gatotkaca. Merga sing njaluk tulung Kakang aku sing njaluk tulung Kakang Gatotkaca supaya nyandhet lakune bapak. Wah, apa rembugmu padha karo Gatotkaca? Pancen bener. Dasarmu apa? Dasarku merga pancen aku nemokke kasunyatan lan aku iso gawe srana Siwa Ndarawati babar sedaning wujud ya kuwi yang Penemban Durna. Ya aja gawar ngawur. Durna kuwi bapakku, ora peduli Durna bapakmu, maratuamu, apa pakdemu, polikmu. Ning Durna salah. Iki tak bondo, tak aturke bapak. Nek ora percaya ben Durna dhewe sing kandha karo bapak. Kang, gorene Kang. Ya jagat mangstu ora wayah Bathara Jagat. Oh lah dalah. Kelakon penjangkaku. Nggonku wis disraya supaya gawe ringking para Pandhawa. Yen Pandhawa ringkih, mestine gampang nggone bakal gawe patining para Pandhawa. Jar nyatane siji Pandhawa wis kelangan pustaka Jamus Klimasada, tegese Pandhawa wis ora duwe kekuatan. Angka loro. Nggonku gawe srana sarta nggonku gawe karti sampeka. Etok-etok Abimanyu ingkang tak dakwa. Sup nyolong pustaka Jamus Klimasada wis kelakon, Werkudara wis muntab, Janaka wis ora mikir karo anak. Abimanyu tekaning mati mongko anak Pandhawa sing dideng-deng kaya kendang digolo-golo. Sing besok gumanti marang sarta nurunake sejarah para Pandhawa kuwi mung Abimanyu. Lah yen Abimanyu mati kekuwataning Pandhawa runtuh, kekuwataning Pandhawa ambruk. Werkudara ora duwe kekuatan, Janaka apa meneh? Kaya wis ora duwe kreget nggone urip ana ing alam padang. Mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Oh lah dalah. Jarene Pandhawa ki wong lantip panggraitane, Pandhawa ki wong pinter, ning nyatane jebul longa-longa kaya kebo. Diblithuk karo aku ora ngerti sapa to sejatine ngaku. Oh, kengkene marganing matimu wae para Pandhawa. Kagiat risang kapirang muri nangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana ya si tukang walang ati. Oh kaget aku, tak kira sapa iki Antasena lho. Oh Pakde, ngatur sembah ya Pakde. Iya tak tampa pangestuku Tampanana. Antarja iki inggih wo kula ngaturaken sembah. Iya Antarja tak tampa. Ora kok sik aku tak takon karo kowe lehmu mapan ning kono mau wis suwe. Wis. Nek ngono kowe ngerti sing tak omongake. Capet-capet lah sampean madhep rono, coronge madhep rono. Coronge dengkulmu mlocot ki apa? Ratu e padake corong. Ya ming sak liraman aku krungu. Ning apa iya apa ora? Lah mula saiki aku tak nanjike karo Pakde Kresna. Kowe arep nanjike apa? Mau aku diundang bapak. Timbali karo Bapak Jodipati. Ngandhake nek pustaka Jamus Klimasada Ngamarta ilang. Pancen bener Antasena, terus Pakde rawuh. Iya. Terus disuwuni biyantu saka Siwa Ngamarta. Pancen bener. Nalika semono padha nganakake semedi ana ing jroning kedaton. Tumuli wakmu ing Ndarawati entuk sasmitaning dewa. Yen to pustaka Jamus Klimasada kuwi ora kok ilang, nanging pancen ana sing nyolong. Sing nyolong Abimanyu. Iya. Terus sampean dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Lho kok sik aja kleru. Aku ora dawuh lho. Ning bapakmu matur karo aku. Heeh. Matur karo aku Kresna kakangku, Abimanyu kudu dihukum srana piye? Srana piye tegese? Pradata adil Ngamarta. Apa hukume Werkudara? Lah terus aku pasrah. Hukume Werkudara wae supaya ndang rampung perkarane merga kuwi anakmu. Anak ki nek pakartine kaya ngono kuwi rak padha karo ngorek-orek marang pasuryaning wong tuwa, gawe piranging wong tuwa, bener. Terus bapakmu sago mateni Abimanyu. Dadi bapak ning Tanjung Anom kae dalam rangka ki apa? Anu, apa jadi? Apa Kang? Asa kurang ngerti kowe sing omongan kok tak takon aku.
Bapak tekan Ndandang kuwi sumedya mateni Abimanyu. Lho, kowe mau ora didhawuhi ngono to? Heeh. Mula aku nanjek karo Pakde. Nek Pakde ora omong kabeh mau gaweane bapak, ora ujar ora kaulana wong tuwa tak jotosi dhewe. Ning gandeng bapak le tumandang kuwi manut karo ngendikane Pakde, nek ngono cocok, pancen bener. Antasena piye? Gandeng Abimanyu kuwi arep bocah nom ning kae ndrawasi kekuatane meh padha karo bapakne. Kuwatirku nek si Werkudara padene Gatotkaca mengko ora kewagang nandingi Abimanyu, mula kowe sak biyantuwa, aku mesti mrono. Bagus, wis ket biyen. Ning sadurunge aku tekan Tanjung Anom, aku tak takon. Takon apa? Mumpung sampean nang kene. Iya. Aku iki jane sak jeke urip iki kok kepengin banget weruh pusaka sing ampuh kegila-gila. Sing iso nguripke wong mati iki jenenge apa? Kembang apa? Kembang Rawe. Kuwi lagu. Kembang apa jenenge? Kembang Wijaya Kesuma. Nah, mbok aku tak weruh dela wae, Pak. Weruh, tak weruh sedela wae. Dilit ming weruh tok. Bar kuwi marem, Abimanyu tak patenane. Antasena, piye? Nek kowe takon kembang kuwi ora saben dina tak asta. Oh. Ditandur neng pot. Ora. Ning kembang kuwi tak papanake ning Negara Ndrawati. Dadi ora saben dina digawa. Ora, ya ming nek perlu wae. Oh, Jumah Kliwon upamane ora. Ming nek perlu wae. Dadi saiki ora tak gawa ning Ndrawati, Waduh. Monggo aku pengen banget ngerti. Siji kembang, loro senjata cakra, pamunahing satru sekti. Sapa sing kekuatane ora sak timbang sak bobot karo senjata cakra, nadyan kagedungan mesti bakal tekaning pati. Contone Tridongenge Bambang Sumantri biyen. Iya. Pancen ya ngono kuwi ampuh kegila-gila. Heeh. Lah aku tak takon, aku tak weruh senjata cakra. Lah, duh. Senjata cakra iki mau tak dokok ning meja jejer kembang. Dadi senjata cakra ya keri Antasena. Ora sampean kok lalen to saiki. Mbok dilongi le mangan brutu. Nalindra kok lalen ora. Lah wong nyatane ya lali menungsa urip kedurungan ina lali salapes mati ina. Wis. Tekan mati wae kok bablas tekan ina meneh. Nek pancen loro kuwi sampean ora iso nuduhke, nek siji iki sampean ora iso nuduhke, nuwun sewu lho nek aku ora percaya sampean. Lho. Apa? Kaca Paesan. Kaca Paesan kuwi dienggo nonton lelakon sing bakal kelakon lan lelakon sing sampean ora ngerti. Kaca Paesan iki mapan ning jabaning daging ning jeroning kulit. Kowe ora iso didokok ning ndi-ndi, kuwi mapan ning epek-epek. Nek sampeyan ora iso ngaturke Kaca Paesan, nuwun sewu, nek aku ora percaya nek sampeyan iki Kresna tenan, gedhe-gedhene sampeyan tak ajar. Lho kusik. Kusik aja kesusu lho kok main ajar-ajaran. Sampeyan goblok banget pun ora diajar. Aja sembrono to, Kaca Paesan to. Heeh. Lah nek Kaca Paesan iki pancen ora iso pisah karo aku. Lah, mula aku tak nonton ora ketang sedelo. Kaca Paesan kaya ngapa wujude, mengko nek wis ketok aku wis weruh Abimanyu tak patenane. Iki lho. Nyo. Sawangen epek-epek kuwi. Ndak darane aku goroh. Oh, kaya ngono kuwi to. Kaca Paesan iki mlentrung ngono kuwi to. Lho, iki kutil. Lho. Kresna kok kutilen. Apa ora entuk wong jeneng wong ki ya kena penyakit to ya? Endi to? Waspadakno sing tenanan. Yen perlu nganggo permana jati. Toto Kang. Toto apa Dimas? Toto. Iya. Ngono aku njawil bres ngono wae lho. Kok sik bres piye? Udan. Ora kok piye-piye sampean ki rasa kuwatir to. Tak tonton. Wo, lah kaya ngono kuwi apa? Wis saiki cetha yen kuwi pancen Kaca Paesan. Wah, mantep atiku. Mantep rasaku, Pakde. Mula saka mantep-mantepku tak aturi nampa punjungane Kakang Antarja. Mati derek aku. Ayo. Terus, Kang. Terus.
pisan. Antarja. Kanjeng Eyang, aku Mbah Kakung. Sapenake dhewe. Menawi ngaten ingkang dadi Kresna wau sampeyan. Iya. Sing aranane Abimanyu nyolong pustaka Jaman Srimasada ya sampeyan. Iya. Wong tuwa. Aduh. Piye, Kang? Iki apa Dimas? Lah, ra tenan to. Oh, virus corona iki. Antasena. Wis Antasena ya. Sing dadi Kresna mau sampeyan. Neng ngono sing ngandhake Abimanyu nyolong pusaka Klimasada mau ya sampeyan. Kowe crita, aku ki sejatine ora karepku dhewe. Karepe sapa? Aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Wis le nangis. Lara Antarja le ngantemi nganggo akeh. Tak-tok. Ya ben wong tuwa ora wajib diajeni. Gawe cintrakaning sedulurku, gawe cintrakaning para Pandhawa. Aja ming jotosi ida-ida. Engko nek aku pegel ida-idaan. Ana Prabu Duryudana nraya karo aku ngutus supaya gawe ringking para Pandhawa. Aku bingung. Aku terus membono Tandrawati supaya aku ora kawitara ngene gawe ringking para Pandhawa. Tumuli aku ngandhakake nek pustaka Jaman Srimasada kuwi dicolong dening Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi pancen anak sing ditresnani dening para Pandhawa. Nek Abimanyu mati, Pandhawa ora duwe kekuatan, bapakmu ora duwe kekuatan, Janaka ora duwe kekuatan. Gampang gone mateni para Pandhawa. Bebasan angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Aku wis jujur. Nyolong pira? Pisan. Nyolong pira? Pindho. Kok kaya ngebuki maling. Iki jan maling kok, Kang. Pendhita ning wateke kaya maling ya iki. Kowe kuwalat lho. Aku bapakmu, aku ki mbahmu. Mbah kaya kene malati. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Kowe ngerti ora, Mbak? Ora. Kowe tak kandhani. Kowe kandhani apa? Iki bapak wis neng Tanjung Anom, wis budal. Paman Janaka ya budal mrono, Kakang Garukaca ya budal mrono. Mula diteni ya, Mbak. Neng nganti Abimanyu cilik lara gedhe tekaning pati, ana pendhita tak tugel sirahe nang kene. Aku tak ngayang ngoyak Kakang Garukaca ya, Kang. Kowe iki digawa tekake ning ngarepe Kakang Garukaca. Ya Dimas sing ati-ati. Kang, Kakang Garukaca mandheg sik, Kang. Dimas, wis ora kuat ngampet loro rasane atiku. Siji aku kudu mentolo karo Abimanyu, angka loro Abimanyu tumindak kaya mengkono. Atiku wis ora karu-karuan. Upama aku roh Abimanyu lan entuk palilahe Kanjeng Rama, mesti tak tugel gulune adikku lanang. Sik, sabar. Nek sampeyan nugel sirahe Abimanyu, engko nek Abimanyu mati kowe gelo. Ora bakal gelo, pakadin Abimanyu sak ngisoring dlamaan. Wis ora pantes di ngapura. Kok sik to aja kesusu. Aja nuruti mubal-babaling nepsu ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Ana apa Dimas nyegat karo pun Kakang? Kang. Untung sampeyan iso tak cegat. Upama ora iso tak cegat, banter ilmu mabur tekan Tanjung Anom, aku agang ngoyak Kakang Garukaca.
Iki mengko ana kurban ning sejatine kurban iki engko bakal gawe getun penggaling para Pandhawa klebu Kakang Gatot. Lire piye? Sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jam Sada kuwi sapa? Siwa Ndrawati. Bareng tak tresih. Sejatine dudu Siwa Ndrawati. Sapa Dimas? Eyang Durna sing mimba Siwa Ndrawati. Kaya aja ngawur ngawur. Yen mireng Kanjeng Rama kowe diajar dhewe dening Kanjeng Rama. Iki ana buktine kok, Kang. Aku nek ora nganggo bukti aku tangeh wani matur kaya ngene. Ning ana buktine ndi? Kang, gorene Kang. Kang. Yang. Kakang Antarja iki ngajar ya kebangetan iki semaput iki. Wah mau ora apa-apa kok saiki semaput. Kon gajuli meneh piye? Wis manut kono. Nek kira-kira didungi ping 3 ora sadar, tendhangi wae. Mboten kinten babar pisan. Bilih Eyang Mentala kados mekaten. Abimanyu menika adi kula ya. Abimanyu menika adi kula. Kok sampeyan Mentala ngendika kaya ngoten iku dikapake. Plek wae. Ora usah wedi plek to, aja geget-geget. Omah ogak untune. Jaluk tulung Dimas ya. Aduh. Kakang gak kaca ora Mentala ngantem kowe aku sing tegel. Kowe nyaluk ngapura ya Gatot. Kula ngantos gedhem-gedhem. Ing atase sampeyan iku pendhita pakartine sak ngisoring dlamakan. Sing putih ming serban karo kethu sampeyan ning ati sampeyan ledhek. Ati sampeyan kaya peceren. Ya Gatot kaca. Menika mangke nek ngantos Kanjeng Rama dumugi Tanjung Anom. Kanjeng Rama Jodipati Mejaya di kula, sapa sing tanggung jawab? Wis kebacut mati sapa sing nguripke? Tobati. Ora sembrono. Ora kok. Aku menghibur awakku dhewe lara banget Antasena. Aku diajarke lara banget aku menghibur awakku dhewe. Menawi ngantos Kanjeng Rama, Kanjeng Paman Mejaya Abimanyu, kula mboten mawi etang-etang. Sampeyan ajeng kula goleki. Ngene iki ora apa-apa. Kuwi wis diajari kok. Aja sak diampet, mengko ndak atos. Nganti diampet. Nek nganti atos ngrekoso lho Gatot kaca. Nyuwun pangapunten. Kula kedah pripun anggenipun badhe ngene iki ora apa-apa. Ngono kuwi. Dan banter banget iki. Nangis meneh. Dimas iki piye? Kang, saiki aku tak njaluk tulung karo Kakang Garkaca. Ya Dimas, kowe sing iso mabur banter. Mlayu sing banter ngoyak bapak. Yen wis ketemu, kandhanana nek sing gawe perkara iki, bapak mesti duka. Aku mesti diseneni. Aku didukani mergo aku ndakwa durung ana bukti yen to Yang Durna ing gawe perkara iki. Mengko aku ngoyak lakumu Yang Durna tak aturke ngersane bapak ben bloko karo bapak. Aku isin Antasena. Bapakmu ki guru anu muridku. Aku ki gurune bapakmu. Ditemokke karo Werkudara ya Antasena, aja ditemokke karo Werkudara. Aku isin anak aku. Aku isin tenan Antasena. Wes ya Antarja. Wes ya. Wes. Aku tak gendong wae ning aja tak tutuki. Sampun Eyang. Tenan ya. Inggih. Kula ya ora mentala suwe-suwe nek ngajar Eyang Durna. Syukur ya kaya ngono kuwi bocah sing
ngambekti karo wong tuwa. Kowe iki nek demek sirahe wong tuwa wae kualat kecemplung neraka ora bakal iso diapura selawase urip. Mula aja nutuki sirahe wong. Nek nutuki sirahe wong tuwa kowe kecemplung neraka kecemplung nereh. Kecemplung pindho kowe. Inggih. Nyuwun pangapunten Yang. Ya wis, ya wis. Nek aja tak pono tenan ya. Mboten. Mriki. Mapan wonten ing mempingking mriki kula gendong. Ya. Waduh merucut aja. Nyuwun pangapunten Yang merucut. Merucut wae dicolke. Ketok kok le ngecel kok merucut apa? Merucut kok dijungupke ndas sithik. Nyuwun pangapunten. Wes pangapura apa? Monggo Kanjeng ya. Wes ya, Ger. Wes ya. Waduh. Ora lidhok ujare wong dablok. Kanjeng Rama wis tak ilmutke, ora meksa ora nggugu tak elingake, meksa ora diagem. Saiki kunangan anak-anak Pandhawa dadi pesakitan ditutuki turut galan. Aduh Rama, kula kedah kados pundi? Sinuwun Ngastina, Sinuwun Prabu Duryudana kula ingkang sowan menawi panjenengan boten saged mbelani dhateng Kanjeng Rama, kula nuntut dhateng panjenengan jenengan. Sampun wonten Sabtu hari klungguna ingkang dinten samangke menika Bawadana anggenipun kula utus wonten negari Ngamarta ingkang supados damel srana pejahing para Pandhawa. Nanging ingkang dinten samangke menika dereng wonten keterangan ingkang gumathok. Kuwatos raos sing manahipun ingkang putra Ngastina Duryudana. Pindhanipun kados dene ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Mula penging sampun kula pasrahaken dhateng Bapa Pramban Durna menika menapa sampun nglampah. Menapa malah Bapa Durna sakmangke krangket dening para Pandhawa. Nuwun sewu. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun siswa wantun dhateng gurunipun. Nadyan Kakang Pramban Durna menika mangke kadenangan ewadene Pandhawa boten saged menapa-menapa krana Pandhawa menika sami sumuyut nungkul dhateng pangaripun Kakang Pramban Durna. Langkung-langkung nggih. Kakang Pramban Durna menika sanes pendhita loro saudon telu saurupan. Sanes pendhita cepethe. Nanging Kakang Pramban Durna menika kondang pandhita kondang monyor-monyor. Kakang Pramban Durna menika siswa gurunipun para Pandhawa, Pandhawa manjing dados siswa. Mila kula pitados menawi Kakang Pramban Durna menika saged mangertosi keringkianipun para Pandhawa lan ingga dinten sakmangke menapa ta sababipun dene Kakang Pramban Durna menika mboten kundur wonten ing negari Ngastina. Krana saking pangertosanipun ingkang bapa ing kematian, Kakang Pramban Durna nembe suka parisuka. Krana anggenipun sampun kelampah damel pejahing para Pandhawa nggih anak Prabu dados inggih kula saged mesthekaken bilih Kakang Pramban Durna menika sampun kelampahan amejahi para Pandhawa menika saestu sampeyan ampun mung gawe tentreming ati kula nang ora iso ngaturke saknyatane tegesipun sampeyan ning bombong ati ning ratu ning napa sing mangaturke menika mboten jumbuh kalian kasunyatan. Nggih, menapa kula nate goroh kalian panjenengan? Menapa kula nate dura kalian panjenengan? Slaminipun gesang kula menika dereng nate atur dura dhateng anak Prabu Ngastina.
Mila menapa ingkang sampun ngaturaken menika jumbuh kan lampahan ingkang sampun kelampah. Mila ingkang saking menika nggih anak Prabu. Sak mangke kula aturi nyisihaken penggalih tintrim sak lebeting penggalih paduka. Kula aturi nyisihake penggalih ingkang boten sekeca. Sak mangke mugi keparenga anak Prabu Ngastina sampun anetepaken bilih Kakang Premban Durna menika saged ambesmi utawi amejahi para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina. Ora tak timbali kowe sowan mongko nalika semono kundherekke kalawan tindake wong atuamu. Saiki kowe sowan sarwa tawang-tawang tangis ana wigati apa? Waduh sinuwun semban kula. Sewu-sewu kalapatanipun ing abdi tadah wadana. Nalika semanten kula nderekaken Kanjeng Rama ingkang wigatosipun supados damel pejahipun para Pandhawa. Nanging mugi andadosna ing kawuningan. Nalika semanten Kanjeng Rama memba nata Ndarawati supados boten kawanguran dening para Pandhawa. Lan sakmangke sampun saged damel bingunging para Pandhawa. Krana Kanjeng Rama ing sampun saged damel karti sampeka nanging nuwun sewu sinuwun. Samangke mugi keparenga paduka ambilani dhateng tiyang sepuh kula. Anggenipun memba nata Ndarawati kadherangan dening Antasena kaliyan Antarja. Lan sakmangke tiyang sepuh kula dipun sakiti wonten turut marginipun tuthuki kados maling kados mekaten menika kados pundi sinuwun. Kabar kaya ngeten iki sampeyan saniki arep omong apa? Pendak-pendak sampeyan kula suwuni priksa. Mesti matur bombong atine ratu ning ora jumbuh karo kasunyatan. Sampeyan aja ngomong pripun? Swatama ngandhake yen Bapak Premban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa dipiloro turut dalan. Sampeyan menungso sing golek pendhok supaya ketok ngenaki atine ratu men entuk pangalembana janjane atur sampeyan iku memang gawe-gawe ora pisan ora pindho sampeyan goro karo ratu sampeyan dhewe. Wiwit nalika parepatan sami ngrembak pejahipun para Pandhawa, tumunten Nyai Prabu Ngastina utusan lan Bapak Premban Durna menika janjanipun ati kula wis ora condong, kula wis ora mathuk. Nalendra Nyawangga wis ora gathuk. Cobi to. Negara jembare kaya ngene, akeh senopati, akeh para pinter, akeh para satriya, Punggawa Nayaka ing Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Mung mateni wong 5 kok pendak-pendak gawe karti sampeka. Mung materi wong 5 wae pendak-pendak kudu nyuduk saka mburi ngilangi jiwa kasatriyan. Saniki pripun? Sampeyan mang ngomong. Kula wis matur bola-bali. Karena menika sagah dipun dawuh supados mejahi para Pandhawa. Ning nek le mateni para Pandhawa kanggo karti sampeka sarta sarana sing licik kula moh. Kula niku satriya. Ning sampeyan pendak-pendak ngrajangi pakarti kados mekaten menika. Saniki sampeyan mangrasake. Mangrasake siji Begawan Durna dipiloro karo anak-anak Pandhawa, mengke sambunge sampeyan digawe isin karo para Pandhawa. Mang titeni omongane Narpati Basukarna menika. Dos pundi man? Samenika panjenengan nembe kraos dipun dukani dening Kanjeng Koko Prabu lan dipun dukani dening Kanjeng Koko Prabu Ngawangga. Sampeyan niku nek matur ya kudu nganggo kasunyatan to, Man. Kowe bayi ngertimu apa? Kok cerewet iki ngopo? Paman sakmenika dados tiyang ingkang lepat. Arep dadi wong salah ngene iki pancen tak antepi kok, Le. Aku dadi wong elek, dadi wong salah iki pancen tak antepi dienggo ngimbangi wong sing apik-apik kaya ngono. Lha dadi senggone aja tok sawang eleke. Senggone aja tok sawang nggone duwe watak jahat. Aja.
ning aku ngiklaske awakku dadi wong elek ngene iki kudune aku ki malah dianggep pahlawan. Apa rumangsamu kene kowe nek nganti engko sengkune ora iso gawe geger donya, nek nganti sengkune ora iso gawe geger jagat ngamarta, jagat ngendi wae aja diundang makmu cilik Ploso Jenar. Kula ingkang sowan, kula nuwun, kula nuwun. Marwa sing sang Mangyat Kurda kota kaping Irika sang Pinarwasa Lulun sewu kula amit pasang Kalimantabe dina bena nglodoni dumawahing tawang tuwa. Sinuwun. Kula nalindra saking inggih menika winastan negari Pasir Lebu. Negari Pasir Lebu iki. Ingkang sudi mestani dhateng kula menika Prabu Gelombang Jagat. Ki mesti saka pinggir segara. Prabu Gelombang Jagat. Lah kok rawuh wonten mriki dipun tembangaken kula menika siswanipun Begawan Durna ingkang enggal. Nembe kemawon kula menika dipun tampi dados siswa. Lan mugi dados ing kawuningan dinten menika kula menika dipun janjekaken pinanggih kalian Bapak Guru kula Begawan Durna. Kula badhe nampi ngelmu ingkang migunani tumraping gesang kula. Nanging sareng kula jumujuk wonten ing Sokalima jebul pinanggihipun suwung. Cantrik-cantrik sami ngendikaken yen to Begawan Durna rawuh wonten negari Ngastina. Tumunten kula jumujuk wonten negari Ngastina. Lah kok niki suwung. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika sanes Ratu Ngastina. Oh, lah panjenengan tiyang nomor kalih wonten negari Ngastina. Kula menika Patih Harya Sengkuni nggih Patih Ploso Jenar. Wah, salah. Patih Sengkuni inggih. Patih sampun kondhang wonten negari kula. Patih kondhang perkara Mranata Praja mboten. Patih kondhang perkara Asmaranggama mboten. Patih kondhang pinter sarta sekti mboten. Panjenengan menika kondhang patih tukang megatke wong omah-omah. Wonten dados menapa wong kabisan menika piyambak-piyambak inggih. Lah kersanipun kula badhe pinanggih Begawan Durna. Kula badhe pinanggih Bapak Guru kula ingkang sampun janji paring ilmu dhateng kula. Nah, menika ngaten. Kakang Penemban Durna dinten sak mangke duka tasih gesang menapa sampun pecah. Lho, sebabipun dipun utus Nalindra Ngastina kedah damel pejahing para Pandhawa. Mangke Begawan Durna menika pendhita. Lah kok dikongkon mateni wong menika pripun? Salahe Pandhawa apa kok tudu mati saka tanganing Begawan Durna? Pandhawa ora kleru ora salah ning dadi mungsuhe anak Prabu Ngastina, mula Pandhawa kudu tekaning pati. Terus Bapak Durna wa gurumu sago. Lho, priye kuwi? Pendhita Maha Guru mateni wong tanpa dosa kok sago pendhita model piye? Lah aku ora ngerti, wong ya kowe sing dadi muridé kok dadak takon aku. Ya pancen kaya ngono iki saguane Kakang Penemban Durna. Wah, lah dalan nek kleru. Nek ngono kleru nggonku mlebu pasinaon.
Niat kula menika pados guru ingkang sae. Jernyatanipun kula menika dados nalendra, nem-neman kula menika wong rusak. Nem-neman kula menika wong elek. Sadurunge dadi ratu kula menika maling rampok, ngampak begal. Sasampun menika kula menika seneng dem-deman. Kula menika seneng dem-deman. Ing salajengipun kula menika wis bola-bali menika gawe dolanan wong wedok. Kula saniki wis sadar, wis eling kula dadi ratu, terus kula kepengin incap. Insap. Nggih, kepengin insap. Kula kepengin suwita pendhita sing iso ngresike ati kula, sing iso gawe suci ati kula. Ning nyatane bareng kula sowan Begawan Durna, krungu crita sampeyan sing kaya ngoten niku, wah, kula getun, kula gelo. Mula kula ora kepengin dadi siswaning Begawan Durna. Kula tak wangsul teng negara Pasir Lebu. Kula tak golek pendhita liyane. Mangke riyen aja kesusu to mangke riyen. Perkara panjenengan arep sengit karo Begawan Durna ning monggo, ning gandeng wis didadekke siswa ki ya kudu ngabekti karo gurune. Mergi nuwun sewu. Prabu Gelombang, pripun? Antasena kali Antarja. Niku sinten niku? Niku anak-anak Pandhawa sing nyekel Begawan Durna. Nggih, pripun? Niku le ngajar Begawan Durna kok nuwun sewu sajake ngece. Lho, ngece perkara Jobi to. Wong ming ngajar Durna kok dadak nyangkut wong kono-kono. Ayo Begawan Durna, kowe duwe murid anyar ora? Jare kowe duwe murid anyar sing jeneng Prabu Gelombang Jagat. Kon tekan kene, niku karo nuthuki tangane. Kon tekan kene, kon mbelani karo kowe tak suwek-suweke raine. Nek ming ratu kaya muridmu aku ora bakal wegah. Aku ora bakal wedi mungsuh murid-muridmu. Ayo, kon do tekan kene, murid lawas, murid anyar, kon tekan kene. Nun sewu. Ning Antasena Antarja ngomongke Prabu Gelombang Jagat ngeten. Lho, kula krungu dhewe. Wah, salin perkarane, Pak. Wah. Paman menika kok damel perkara kok iso. Piye? Aja tundang pamanmu nek ora iso gawe tontonan. Kok saged-sagede. Lho, wis ora san dadak kowe takon sing werna-werna. Kowe ndek tromos ora? Gadah. Nggawa tromos, nggawa kloso, yen perlu nyamikan. Gula kopi aja lali. Inggih. Tenguk-tenguk ndelok wong gelut. Lho. Sing gelut lha iki Prabu Gelombang Jagat karo Antasena Antarja. Kowe karo aku mung kari penonton. Ora ketang kabeh mau dumati saka cangkeme makmu cilik. Ning karo aku rak penak iso entuk tontonan. Wah, panjenengan menika wis rasan dadak mulang karo wong tuwa mangkat monggo kula nderek. Katututan lamun mangsa prawira digdaya ana anggono magawe gelari rawang-wang. Ana ratu sapa iki? Wah, ora nganggo tata krama keparat.
Takon karo aku. Aku narindring pasir lebu. Aku Prabu Gelombang Jagat. Wah. Pemain film iki saja iki. Kok jeneng kok Gelombang Jagat. Soy. Takon karo aku. Aku Raden Antasena. Sing mburi. Sing mburi, aku kadange tuwa Raden Antarja. Antasena, Antarja. Ya. Jelas kuwi. Ya. Kowe ora nganggo jenenge wong liya? Ora, aku Antasena iki Kakang Antarja. Wah, candhiak kowe. Kowe ora usah ngatut-ngatutke karo siswaning Begawan Durna. Aku ngerti yen kowe iso nyekel Begawan Durna. Arep mbok pilora, arep mbok pateni iki dudu urusanku. Ning kowe ngucap, ayo Durna, kandhakno siswane jenenge Prabu Gelombang Jagat. Kon tekan kene tak uwek-uweke raine. Kowe kok nantang karo aku salah apa karo kowe? Aku kleru apa karo kowe? Piye iki kan ketemu wong kulcluk iki piye iki? Ora ana apa-apa kok wis Dimas, ora usah kokian gunung sing tanpa gunung. Apa karepe dituruti? Terus karepmu piye? Mul aku pengen ketemu karo Antarja Antasena. Satriya ya satriya, ning ora sak penake dhewe ling ucap. Apa kira-kira iso ngalahke Prabu Gelombang Jagat? Yen kowe iso ngalahke karo aku, nggonmu sumbar kuwi patut diajungi jempol. Patut dialembana. Nek kowe kalah karo aku, nggonmu sumbar sesuk meneh cangkemmu kuwi ditata. Waduh. Nanti Dimas tak pendem sisan. Mungsuh ratu kaya ngono kuwi nek dituruti malah ngeceh-ceh wektu. Antem dhek lagi kedip-kedip buyer candak pendem sisan. Ora tokne watu pompring tau yuane engko Kang. Malah dioyuwi. Kang, engko ndak ngeruncen rembug. Ayo Kakang Galkaca disusul. Iya Dimas. Lah Durna tak kalin ning kuwit kae apa? Antarja. Lah kok bengok-bengok? Tak dokoki kirek loro. Dadi dhek nek obah arep diklethak. Oh ya wangun ya Kang, wangun dengun mlocot yo. Iso nyuwara wong karo kirik barang. Ayo gemang Dimas yo. Ngoyak Kakang karo Bapa Werkudara. Ayo Dimas tak derek. Rareh mangos wong ngambreng kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat maja lengleng lalu mangulati Gatot wonten timbalan Rama Kyai ndak kira yen to wis dhisiki laku malah kowe begogok eneng kene Rama Kyai anggen kula nyandhet tindakipun Rama Kyai estunipun kula badhe miterang utawi badhe munjo atur lampahan ingkang saknyatanipun lakon sanyatane piye estunipun ingkang dados nata Ndarawati lan paring dawuh bilih Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klimasada kula nyuwun pangapunten Rama Kyai menika sanes sinten-sinten anging sesinglanipun Eyang Durna anggenipun nampa dawuhipun Kanjeng Duryudana kinen mejahi para Pandhawa wah cang
Antasena bayi arep melu-melu. Sik. Bapak aja nesu. Aja ndugangi Kakang Gatotkaca. Merga sing njaluk tulung Kakang aku sing njaluk tulung Kakang Gatotkaca supaya nyandhet lakune bapak. Wah, apa rembugmu padha karo Gatotkaca? Pancen bener. Dasarmu apa? Dasarku merga pancen aku nemokke kasunyatan lan aku iso gawe srana Siwa Ndarawati babar sedaning wujud ya kuwi yang Penemban Durna. Ya aja ngawur. Durna kuwi bapakku, ora peduli Durna bapakmu, maratuamu, apa pakdemu, polikmu. Ning Durna salah. Iki tak bondo, tak aturke bapak. Nek ora percaya ben Durna dhewe sing kandha karo bapak. Kang, gorene Kang. Antarja Wenyikara karo mbahmu. Kowe aja nyeneni Kakang Antarja, aja ndukani Kakang Gatotkaca. Kabeh iki aku sing tanggung jawab. Bayi wani karo wong tuwa. Sik to, rasane susik. Durna iki takoni sik. Apa-apa kok wah. Ora iso disalahke. Wah meneh. Mbok yo dipikir. Iki ge omong. Aduh lara banget. Wah, gawe-gawe iki. Antasena ge omong, Mbah. Ngomong aku rung nesu. Aku nek wis disuruh bapak ora wedi. Dadi nek bapak nesu tak tataki legane atiku. Iku cara. Piye? Apa sing diomongke Antasena iki bener? Iki bener, Ger. Aku membono Ndarawati. Lan aku dijaluk itu lho dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Mula aku terus etok-etok dawuh yen to Abimanyu nyolong pusaka. Wah, Abimanyu nyolong apa ora? Ora Werkudara, ora. Wis, nek krungu kabar kene iki sampean saiki arep piye? Arep ndangi Kakang Gatotkaca iya. Arep jotosi Kakang Gatotkaca. Oh. Oh iya kowe. Bingung ora? Ora dolanan idu. Jijik ya. Idu kok diplembungke. Wah, setan. Kowe iki anggere rumangsa bener ning jane kleru kok terus lu tak tukoke nek ora percaya. Wah, Werkudara, aku njaluk ngapura ya, Lik. Iku pancen kleru Werkudara. Wah, mbuh. Ngandel ora? Bapak getun, bapak gelo. Lunga tanpa pamit kae mesti bali nang Jodipati nggelar kloso terus turu. Antasena ganteng kabeh wis disusul, aku tak mulih ya, Nger. Mulih piye? Sing dioyak kurang siji. Lho, sapa? Lho, bapakne Abimanyu. Paman Janaka, playune luwih banter tinimbangane Bapa Werkudara merga matek aji sepyangin. Nek nganti Paman Janaka mateni Abimanyu kowe tak pateni nang kene, Mbah. Aduh, Antasena ora adu-adu Kang, gendong Kang. Wah! Oh
Dina semepang pangaruna kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara sagatar kene dongengkung lir wuwu sing pinipanca bebetoking ayam mono merak mangwuhing pagakan Kanjeng Ibu ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang putra Abimanyu dene paduka Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Tanjung Anom upami paduka Kanjeng Ibu mbetahaken dhateng ingkang putra Abimanyu mesti kemawon paduka Kanjeng Ibu kantun animbali swanipun ingkang putra wonten ing Madukara anakku lanang nggir Abimanyu wonten timbalan ing Adawu kaya ngene rasane wong kang kabondo marang rasa tresna kelawan atmajaku ya kuwi kulup sira Abimanyu nganti aku nganti kelawan ibumu Wara Sri Kandi supaya ndak kanthi rawuh ana ing kasatyan Tanjung Anom tobat sepira gedene keluputanku aku nyuwun mangapura ya Abimanyu dene nganti aku nderekake jengkaring Kakang Mbok ya ibumu marang kasatyan ing Tanjung Anom mboten dados menapa Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi namung ndadosaken gumuning manah kula dene Kanjeng Ibu Wara Sembadra tebih-tebih kersa kepareng rawuh wonten ing kasatyan ing Tanjung Anom bah niku tandha tresna kang ibu kaliyan ingkang putra mboten sah ngundhamana sing werna-werna sakniki mangsuwuni priksa kang ibu kok rawuh enten Tanjung Anom niku sedyanipun menapa Ndara? Inggih Kanjeng Ibu menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa menapa ta sababipun dene paduka Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Plongkowati kepareng Hambabarana ingkang sejati dhateng ingkang putra pun Tanjung Anom inggih pun Abimanyu Kanjeng Ibu miat langening kalanggiwan aklar pandaan moncar tinon lir kekonang surem sara tetan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga rawuhing Sang Arjuna karya cingak nenggih Raden Abimanyu wah Dewi Wara Sembadra Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh gawe kaget iki kaya ibune kulup iya Kanjeng Paren aku ingkang mapan ana ing kasatyan Tanjung Anom ya merga saka gedhening rasa kangenku marang atmajamu si Abimanyu nyuwun pangapunten pangeran kula ingkang nderekaken jengkaripun Kakang Mbok dhateng kasatyan ing Plongkowati. Wara Sri Kandi ya ora dadi ngopo. Ya mung praptaku ning Plongkowati lah kok dadi aku ora weruh marang anakku Abimanyu. Abimanyu menyang endi Sembadra? Tobat.
Panjenengan iki kepiye? Wong nyatane putramu lenggah ana ing kono lah kok nganti ora priksa sing dipenggalih kaya apa to Kanjeng Paran? Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung Kanjeng Rama anakku lanang Abimanyu ora sranta pun Rama enggal ketemu ngarawan sira kula bocah bagus merga sowaning praptaning pun Rama ning Tanjung Anom sayekti kinantenan kanugrahan saka awakmu ing Ngamarta kanugrahan menapa Kanjeng Rama marga maju bocah bagus merga saka labuhanmu tumrap Raja Ngamarta tumuli awakmu ing Ngamarta paring bebungah kelawan sira kula marga tampanana monggo Kanjeng Rama klatri mirengaken kula ing badhe nampi bebingah saking Kanjeng Prabu Darma Kusuma nyotampanana bocah edan kepaten aja menewa. Ayo Gong yo. Sri Kandi, anakmu lanang Abimanyu dicempalani karo bapakne. Sri Kandi genahno kae Pangeran Janaka kae kena ngapa? Tobat, mampun Pangeran kula aturi kandel, Pangeran kula aturi kandel. Menggali menapa? Panjenengan menika menggali menapa? Panjenengan menika lak bapakne Abimanyu to. Bocah ora ngerti lor kidul. Ora ngerti luput ing nggon endi salahe nggone lak dijempalani sampeyan ae dhewe Pak Tobat. Tobat kula matur menggali. Sri Kandi kowe ora ngerti apa-apa. Kula menika ibune. Nadyan kula ibu kualon ning tresna kula Abimanyu kunika lair batin. Ora usah melu-melu Pak Tobat. Tobat paksa kula mantun karo panjenengan. Kandi ora perkara aku wedi karo kowe nanging wong wedok iki nek nesu le ngabruki sak penake dhewe ngruwaki njambaki isin Janaka kowe aja melu-melu tak sronggot kanggo pusakaku ora kelakon kuntal kaprapal mbuh tibamu kowe Sri Kandi. Yen to Gatotkaca ora iso pisah karo Abimanyu. Mula sajake kadange tuwa Murina, kadange tuwa anakku ora trima yen to anakku tak jempalani. Paman kula aturi sabar.
kula badhe munjuk atur ingkang saknyatanipun rasah kokean genom sing tanpa guna. Abimanyu ora ngerti dodok seleng perkara lah kok dadi bapakmu babi wuta kaya ngono. Anake dhewe dicempalani nganti kutah ludira Petra. Ya ora ngerti. Nurut Janaka wis kagol atine mbok menawa kagol perkara apa. Terus anake dituthuki kaya ngono ya, Gong. Nganti moncret e. Sirahe nganti kutah ludira. Pripun Den iki kok sing ngoyak terus. Ayo lunga wae Abimanyu ora duwe wong tuwa kaya Raden Janaka ora apa-apa lunga wae. Nendi Abimanyu? Mboten ngertos. Petra ora sang ngapusi. Abimanyu nendi? Mboten ngertos. Ora sah ngapusi. Abimanyu nendi? Kula mboten ngertos. Estu kula mboten ngertos. Kowe ora ngaku tak keplak siramu. Estu kula ora ngerti. Oh gedhe ndasku ya ndasmu iki. Kok sing dikeplak kok aku sing takoni kowe. Kula ora ngerti mlayu kok nek ora mlayu cilaka. Kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone susuh angin ngendi nggone myang kalih ingkang beksi miber ing Widara Yaksa wonten dawuh Penemban Widara Dewa. Oh sawetara nggone mapan ana ing pertapan Widara Payung katon ayem tentrem nanging dumadakan aku nyumpena bab sing ora prayoga. Paduka Penemban nyumpena menapa? Ora kanthi kanyono-nyono lah kok pertapan kene kuwi duwe gawe mantu. Mongko bareng ndak wis padakake mantene wadon aku ya durung ngerti, mantene lalang aku ya durung tepung. Arep ana lakon apa ing dumadya ning pertapan Widara Payung kene Widara Yaksa. Oh, la dalah. Wah. Yata laruta saking kutha Sang Kurakala yen namotosa Sang Sri nuwun sewu menika kok wonten wujuding pawestri nitik busananipun menika sanes tiyang pidak pejaraan nanging dasaripun menika wujudipun priyayi. Panjenengan sinten Gusti Ayu? Yen Penemban takon karo aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu. Wonten menapa kok mlajar-mlajar Penemban aku golek pengayoman. Bapakne Abimanyu ngamuk
anake dicempalani mestakane nganti kaya ngono. Penemban aku tak sawetara njaluk pangayoman kelawan sampeyan tak nginep ana ing pertapan kene, tak ndelik ana ing pertapan kene. Waduh, janipun kula menika brahmana tertentu kula menika paring pitulungan dhateng sinten kemawon. Namung mugian dadosna ing kawuningan kula menika nembe kemawon badhe bidhal dhateng Kahyangan Suralaya. Lho, ana wigati apa penemban? Kula nampi nawala sedahan saking para dewa kedah dados seksi para dewa anggenipun badhe nyemplungaken titah menungsa wonten ing kawah Candradimuka krana kadak wilepat. Lupute perkara apa? Kula piyambak mboten mangertos lepatipun menapa. Nanging jalma kalih menika badhe kacemplungaken wonten ing kawah. Ingkang setunggal pawestri ingkang angka kalih kakung. Sing wadon sapa, sing kakung sapa? Menawi mboten klintu ingkang pawestri menika Wara Srikandhi, ingkang kakung Raden Gatotkaca, jelek dadi buta Wara Sembatra. Bareng aku krungu yen to sing wadon Wara Srikandhi, sing lanang Gatotkaca kuwi anakku karo kuwi dulurku wadon. Kowe rasah munggah ning Kahyangan Penemban, aku sing munggah ana ing Kahyangan. Panjenengan menika adi guru saestu menapa mboten? Lho ulun menika Bathara Guru Kakang. Bathara Guru kok tangane 5. Kedahipun 4. Menika dipun tambahi setunggal menika dos pundi? Wah, menika tegesipun nerak dhateng kodratipun para dewa. Ingkang sedaka menika sampun sekawan to. Kok dipun tambahi setunggal menika tangane sapa? Kepenake dhewe ora. Inggih, Kak. Inggih pripun? Wonten menapa dene Kakang? Lah, ta ya kowe. Nggih menika kula simpen kemawon. 1, 2, 3, 4. Lah kok iki tambah 1 iki dadi 5 iki piye? Mboten prayogi atus mekaten menika. Inggih, Kakang. Lha nuwun sewu wonten buta ngamuk wonten Kahyangan di kula sumanggaken. Ana yaksa sapa? Takon karo aku Badrayaksa aku. Badrayaksa. Ya. Apa to sababe? Ayo. Inggih, Kakang. Apa to sababe dene jeneng kita rawuh ana ing Kahyangan? Kita ngamuk ana ing Kahyangan. Ana ingkang ngabarake sampeyan arep midana wong kang tanpa dosa. Ana ing kawah Candradimuka siji wadon sing siji lanang. Iya pancen bener. Apa lupute Merga tiba ana ing Kahyangan. yen pancen sampeyan kuwi dewa. Mestine kudu ngerti tembung tiba karo niba. Yen tiba kuwi ora kanthi kasengaja, yen niba kuwi pancen jarak, tegese kanthi sengaja.
Yen pancen niba mesti bakal mbok patrapi paukuman aku ora bakal ngamuk. Ning yen tiba kuwi ora kanthi kajarak perkara ana rusake. Kuwi dudu keluputan sakwutu ingkang tiba ning Suralaya. Lah kok bakal mbok cemplungake ning kawah Candrademuka. Mbok balekake ora titah loro mau ora mbok balekake sungsang bawana balik. Tahan. Kondurke titahipun. Pun dipun wangsulaken kemawon titahipun menawi mboten dipun wangsulaken Dewa Buta menika menawi ngamuk mbebayani. Kakang Trada kasinggihan nggih. Panjenengan tentu nggih preksa to sapa to buta menika? Panjenengan menika paningalipun awas. Lah nek nganti ora prisa buta nika tegesipun panjenengan menika nedeng ketutupan watak angkara budi candala. Jalma kalih katimbalana sowan mriki. Ya nggih, Sri Kandi Gatotkaca kowe do mrene yo, Nger. Badra Sri Kandi Gatotkaca wis ulun luwari. Pancen Sri Kandi iki mau tiba ning kayangan. Gatotkaca ya tiba ning kayangan mbuh saka dayane apa. Nanging sajae kaya ke taman pusaka, pusaka ingkang ampuh. Pekasan kontale nganti tekan kayangan Suralaya. Wis ulun ingkang nyuwunake pangapura kelawan Adi Pramesti Bathara Guru. Sri Kandi Gatotkaca entuk pangapura kita bali kaya wujud wingi uni Badrayaksa. Sri Kandi wonten maring adhawuh Sembadra padene Gatotkaca apan kudu kaya nilakon ingkang kudu sira sandhang klebat maja kita si Abimanyu ingkang nampa pacoban tumraping kadewatan nang kita aja nganti cilik ati bali marang marca padha ndedhe pleya suwita marang Begawan Widaradewa. Sayekti ing kono bakal tuwuh wujuding kanugrahan ingkang tinampa dening Sagung para Pandhawa nggir. Nggih saken dawuh nyuwun pamit matur panjenengan. Wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone dulurku wis bisa tak gawa bali Penemban. Aduh panjenengan menika piyai putri kok kekuatanipun ngedapi-dapi saged ngasoraken angwaosipun para Jawata. Waton landhesan bener tak kira kabeh wis bakal ngerti ndi kawusanane. Inggih selajengipun aku tetep bakal suwita marang sampeyan Penemban. Aku ya bakal suwita marang sampeyan Penemban. Menawi wonten tantrimanipun garwa panjenengan mangsa Baranggon mung ngatasi lawan Raden Arjuna Penemban. Sembadra kok neng kono. Sembadra wasah nyebut jenengku yen sampeyan isih tegel karo anakmu. Wiwit dina iki Sembadra randha ora apa-apa. Wiwit dina iki Sri Kandi randha ora apa-apa.
Ya aja ngono. Wis aku neman. Raden, kula nyuwun pangapunten, sampun dipun peksa. Piyai Putri nek wis wegah kuwi aja dipeksa, mangke mindak mboten kanten-kantenan lapanipun ora sah kakehan gunem tanpa guna. Kowe nggunakake pengabaran. Kowe ngewat kalawan garwane Janaka loro-lorone. Wis serep nyawamu kowe Pendhita Widara Yaksa, wong iki singkirna saka kene. Wah! Bakal tak gawe macak kowe bebeda karo Janaka tinjung akhirat nyawamu. Yayi Garba Ruci, Kamas. Kula ingkang Yayi Garba Ruci. Lah kok si Adi tadi buta, mesinipun Kamas sampun saged menggali. Sinten pandhita menika? Koko Prabu Ndrawati. Koko Prabu boten nginten bilih paduka Koko Prabu ingkang dados pandhita. Iya pancen bener. Werdinipun kados pundi? Merga pun Kakang wis kaparingan kanugrahan ingkang bakale ndak paringake marang para Pandhawa, mula kudu ambrahmana luwih dhisik. Mekaten Koko Prabu. Iya. Lah kok dadi Siadi mentala karo anakmu dhewe, kula dipun blithuk dening panjalmaning jajalanat ingkang memba Koko Prabu Ndrawati. Lho, sapa sing memba aku? Kula piyambak mboten mangertos. Pakde, aku sowan, Pakde. Antarja kok Begawan Durna dibanting. Panjen aku sing ngakon, Pakde. Lho, kok Antarsena sing ngakon? Heeh. Lah mergane iki memba sampeyan ngandhake karo bapak, ngandhake karo paman Janaka nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Mula terus bapak karo paman Janaka golek Abimanyu, kabeh iso tak candhet sing lolos ming paman Janaka. Abimanyu dikapake, Pakde. Aku ngerti dhewe sirahe nganti godres getih. Mbah. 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 Setruk pisan. Kok kampake cangkeme kan? Tak duduki sepatu turun dalan. Ngandhake nek Abimanyu godres sirahe. Kene kowe tak drehi sirahmu. Apa? Wah, mesake temen. Antarja kok ya kebangetan lek mu ngajar nganti kaya ngono. Kula sampun tobat. Tobat. Sampun tobat. Siapa tobat? Siapa tobat? Aduh. Kula nyuwun pamit benjang malih sampun ngantos dipun wangsuli pakarti atus mengatakan menika mboten sae. Ife. Injih kok Ife. Lara cangkemku tinggal lalu ngomong lara banget. Cangkemku tinggal mlaku lara banget. Cangkemku tinggal mlaku. Apa? Kula pamit nggih, kula pamit kundur. Menawi dipun mangsuli kula yang badhe paring pidana dhateng Bapak Durna. Oh Ife. Kula pamit Pak Sadatan coba tinggal nggih.
matur nuwun ya Antasena. Ya padha-padha Wadi. Antarja matur nuwun. Iya, kok malang kerik lho. Waduh. Ketuntut tasih hadep-hadepan kaliyan Begawan Durna. Ora sembrono, Kang. Wis kana bali yo. Negara mbutuhke nom-noman sing kaya kowe iki sing limpat panggraitane. Pinter ngulinake nganggo ngelmu titen. Ya, ngestokke dawuh. Aku ngaturke panuwun. Ya. Bapakmu konon mrene. Bawarkudara. Iya. Kon ngresiki lakon iki mau tak jahe kumpul ning Tanjung Anom. Bakal tak paringi dawuh wong atamu. Ya, ngestokke dawuh, Dik.